warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran liman qala fi kitabil karim bahwa astagfirul qamini qala billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ita adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala aidun ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyam ma'dudah. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadirin hadirin dumateng bapak alim ulama, bapak kiai, ugi ibu nyai, sesepuh bin sepuh adi sepuh usul kembali tentang ingkang dan sakal mulia akan hadir usul dan ibon Romo Kiai Suharno ingkang dan sakal mulia akan dumateng sedaya takbir musala Miftahul Khair ingkang kula hormati dumateng para bapak para ibu jamaah musala Miftahul Khair rahimahumullah. Minangka rawuh sataku kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, sumangga sareng-sareng kula gerakaken musyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, fitaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, nikmat, rahmat, taufik, hidayah, ugi kesehatan kesarasan kesempatan ingkang dipun paringaken dumateng kita sami sanggo kita saged bermuajaah bertatap muka. Maka kalau wadah menikah umur sholat dalam keadaan sehat dan afiat dan wadah kalangan semenopo wadah ngadoro mulai awal wawin sholat taraweh sholat maishah sholat taraweh terus dibuat lancing agen menikah safari roh mungkin-mungkin anggur kita maka kalau wadah menikah majelis tansah dibuat dasarkan amal ingat hasanah barokah masalah manfaat di dini wa dunia wa akhirah. Amin Allahumma amin. Sholat sholat mugi tansah wujud dumateng tujuan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam waladhi tuja syafa'atuhu. Mugi-mugi kita sedoyo ingat dari tindak lampahipun ingat mengaruh ajaranipun mungkin mendapatkan perjuangan ikon tan sauti pun aku status umat ikon lantikon paringan syafat ikon yaumil hada ila yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak para ibu hadirin sedaya rahimakumullah para matur bila yang mriki kawula niku wau dipun paringi tugas kapureh matur Ganjangi dan naos pajak penggayaan ini juga oleh Pak Lurah malah diunggah ini baru mama jelek nyeblok pol ini masalah. Aku tak saya setuju ini. Rajin nopo penggayaan itu kan yang sabin dakwah tidak tidak sawat jadi ini kok kiai. Iki kiai nopo bah Pak Yai. Pak Yai mau nih Pak Tomo ya dan numpak aru. Pak Montor Gayai Sangu orang tua Sangu itu yang dalam bingung lihat ngelak Montor ada ya ingin izin ngomong istilahnya kalau tugas saking ketua ranting NU Bapak Haji Nasruddin Kapolres Jakobi Acoro Safari Ramadan wonten ing dalu menika nggih dumateng berapa para ibu hadirin sedaya rahimakumullah. Allah Ta'ala nyawakan wonten Al-Quran kan Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyamu kama kutiba ala ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ingkang ngatosipun ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kan iman sapa aladzina kutiba dan wajibaken alaikum ing atase sira kabeh aladina niku wau wong akeh sak alam donya iki kalebu calon dijauhi sing iman
Kata-kata iman percaya gantapan dumateng Gusti Gusti Allah, dumateng utusane Gusti Allah, dumateng kitabe Gusti Allah, dumateng pondok-pondare pestene Gusti Allah. Niku percaya ngandel alaikum ing ngarsira kabeh. Niku diwajibne napa asyamu nggih menika puasa. Lah puasa niki kan puasa teng bulan Ramadan, bulan suci Ramadan menika puasa ingkang dipun mulyakaken Gusti Gusti Allah. Mekono apa? Kabeh wong sak alam donya niki pokok sing iman niku diwajibne. Wis ora mikirne niku wau, dupeh niku wau, kemeng napa ora, lara apa ora, pokoke kabeh wajib. Walau sing napa poso wopo mau nasib kewajiban poso lek mboten kuat poso niku napa ken bayar duit pitia lha niku bedane napa diwajibne kabeh niku wae kamaku tiba kaya den wajibaken alalina ing atase wong akeh mingko brikum sak derenge sira kabeh kabeh niku diwajibne sak dereng awake dhewe niki wonten alam donya riyen-riyen mulai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngantos sahabatipun ngantos tabiin ulama para kiai ngantos sakniki sedinten niku wau dipun wajib wajibaken. Lah niku wau tiyang sing iman, tiyang ingkang Islam. Lah nek boten Islam, terus pundi? Boten iman. Pasane terus pundi komane lamane poso? Nggih, dereng sempur. Dereng sempurna mergo tiyang Islam niku wau kedah netepi kewajiban sebagai orang Islam yang mereka napa rukun Islam menika wonten gangsal niku lho Pak Bu nggih jidat rolat lukat pasomo di kenapa Bu siji sahadat lah niku kewajiban sebagai orang Islam siji kudu maca sahadat piye. Lepon kami sahadat terus luru sholat melakoni sholat yang niku sholat lima waktu bar niku terus zakat ingkang nomor sekawan melampai puasa. Nah puasa niki lho ingkang diwajibaken luwih-luwih wonten bulan Ramadan niki yen sak dene bulan Ramadan niku puasa sunat. Nah niki sing diwajibne karo Gusti Allah niku puasa Ramadan. Mergo napa to? Puasa Ramadan kok diwajibne mergo puasa ingkang wulan ingkang mulia sangat dimulyakne kali Gusti Allah. Bedake napa? Ganjarane niku lho sing boten enten ukurane lumrah. Enten dawuhe ganjarane wonten sedekah utawa ngibadah wonten wulan Ramadan niku mawon ditikene enten sing dawuhe 70 enten sing dawuhe ngantos 1000 tikel tikelan. Lah niku lho manfaate fadilah wonten niku. Contohnya kaya sedekah sampean maos Al-Qur'an wonten sak lintune bulan Ramadan sak jus nggih diitung sak jus. Tapi ten bulan Ramadan iki sampean maos sak jus diitung ditinggalnya 70 jus. Malah ya bahasanya itu yang dahulunya 1000 jus malah. Jadi sodakoh, jangan sodakoh berjalan-jalan sakpiring teng lintune bulan Ramadan ya panggah sakpiring ganjarane. Tapi lek teng bulan Ramadan ini ditinggalnya 70 piring ono kawane 1000 piring. Dan itu mati yang bahasa. Ini pada waktu bulan Ramadan saat dihari imawan ini pun mpun saya pujian. Ini pujian ini biasanya ini kok Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadana. Ini pak Tomo. Oh, alhamdulillah.
sak durunge puasa pun muga-muga diparingi barokah wonten bulan Rajab kuwi dipun tekaken mulan sak Saban terus dibuka teng bulan Ramadan. Alhamdulillah saged nemoni teng bulan Ramadan. Lah teng bulan Ramadan iki jenenge alhamdulillah tok. Yo berlomba-lomba berusaha semaksimal mungkin lan ibadah ditata sing apik. Lan puasa ge ditata sing apik. Moga-moga kali Gusti Allah diridhoi lan diparingi ibadah ingkang berbarokah maslahah manfaat bidini wa dunya wa akhirah. Dan niku. Lah nek wulan ingkang penuh kebaikan dan penuh kesempatan menika monggo kita nglampahi puasa, nglampahi amal ibadah sak sae-sae ne, sak saged-sagede mumpung tasih nemoni wonten bulan Ramadan. Lah teng bulan Ramadan menika mboten namung cukup ngempet padha tu puasa awan, ngempet ngelak lan luwe. Tok mboten. Tapi ngempet napa? Sedaya anggota awake dhewe ning anggotane. Babakan bawa songgih diempet empun ngelakoni perkara sing sae sing elek-elek ngelakoni sing sae-sae tok mawon contohnya kados kipat nggih damel ngaji nggih damel deres tadarus aja mek kepakur HP ae sing dipengne kesel mawon kesel kipat karo lingkuh kesel lingkuh karo miring kesel miring karo rumah. Kulah nanti ini ngalir ladar itu samping kecanduan HP. Mata ini loh, geletak, ada genak rumah, dan rumah itu miring, dan ini gak linggup, dan ini patah kuat ya loh, awalnya sing buten kuat ya. Samping kecanduan, samping senengnya ngalir HP. Gitu kok sendiri dulu ini kok nopo, paling ya gudulakan nonton ini kok, video game nonton ini kok. Tapi nonton ini kok mau, dan mau salah Quran. Mula saja saya kok remang-remang cuaca hebat yang serat terbelaru, belaru terngantuk siut-siut. Biasanya macam ni, nampak lah yang macam ni kewawar, macam biasanya loh. Mantun sahur tu, atau mentas si subuh tu biasanya aje ni kalau alkohol alam terus loh, dorong majut, majut. Macam ni macam ni tu godaan yang melakukan ibadah ni kok macam dia kata, kata habuat. Gitu, kalau bersuatu ni kau TKT, yo angel orang macam suka pena-pena mawar, gitu. Nanti nyanyi nyanyi kau, gitu. Suar kota Nusa. Suarkane Gusti Allah. Dan ini pun
harapan kita sedaya sebagai orang Islam, sebagai orang mukmin, namun niku sing arep-arep. Nah, monggo kita wonten Ramadan menika kita monggo ada kesempatan enten wekdal ingkang sae, monggo kita nglampahi perkawis ingkang sae-sae. Mboten sak nglampahi perkara sing mergono boten Ramadan niku ditikone 1000 tikelan niku sedekah. Paribasane kolak sak mengkok mawon niku wau. Wonten lan Ramadan ditikane 70 mengkok utawane 1000 mengkok niku. Semono kok sebalike, lek kita nglampahi perkara elek, nyolatu kancane utawa ngelokne tanggane sepisan mawon, ya wonten Ramadan sepisan ning ngelokne podo karo ngelakne tiga-tigane pitung puluh celakunan pitung puluh nyekan dan nyek niku wau lakne kita ngati-ngati monggo mumpung ada kesempatan ini sing dilampahi sing saya tok ma dumatun berapa poripu hadirin sederhat makulah wadhan yang ngelang Ramadan menikah kita didawi hadis didawakan niko dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngucap sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangko maromadon imanal waqti saban hubira lahu mataqaddama min dambihi man utawi sapane wong iku kok maju menengi utawa medhekne percaya Ramadanan yang bulan Ramadan imanan kanti iman lawan iman ngandel percaya kalau Ramadan itu wau waktu saban lan ikhlas lillahi ta'ala yogu hiro mongko denapuro lahu kedwin iman opo maduso takut dama panggus dingin opo duso mendami saking dusone man. Nah ini gitu fadilai sopo-sopo wong sing gelem jumenengi ngandel melaksanakan perintahnya Allah di dalam lang Ramadan nggih contone kados puasa Ramadan niku wae nggih kita kanthi ikhlas kanthi sae boten dipalingi napa dibeleri karo perkara sing elek ngoten kok kanti ikhlas kita ngelampai puasa Ramadan orang dia jalan-jalan karo sungkan biasanya ini kok enak kalanya berlaku sungkan karo orang tua orang puasa ya tak puasa lah lagi tamek is bapak elok-elok bawang aku yang ngono ini kira lah puasa berlaku enak karo mantuku mantuku ya puasa lah aku kok ya bangun lepas lepas aja ngejahin ini ya laku enak ya tak poso. Lah nek ngoten niku kalian kirang ikhlas. Ulama ditengeri dawakan mangko maromantuna imana waqti saban. Lek lakoni poso niku kanthi ikhlas lillahi taala. Boten krana isin karo marang tuwa, boten krana sungkan karo tangga, boten krana sungkan karo kanca. Tapi namung mung niku napa to, Bu? Hanyalah nggih, Mbak Nur. Hanyalah nggih, hanyalah krono Gusti Gusti Allah nggih Pak Dong. Namung krono Gusti Allah napa-napa niku wau. Nah, fa insyaallah niku kufira lahu mataqaddama min dzambihi dinapura dosane dosa sing kepungkur nggih dinapura dosa sing badine nggih dinapura. Lah niku lho fadilahe wonten ing wulan Ramadhan. Lateng mulai Ramadan niki ampe kita niki boten napa boten grundel boten resula boten gembrengan ampe lek lakone puasa niku wau sehat diparingi gangsar dos pundi nggih kedah lantaran sahur biasanya sahur napa boten niki Pak Tomo sahur. Nah napa to manfaate fadilah sahur niku wau?
sahur ini pun apa manfaatnya kok? Kok dikon sahur? Yang ini jauhnya wonten kitab Bajuri juz tunggal ya, Shohifah 193 dijawakan Bismillahirrahmanirrahim. Kalau takhiru sahur, sahur niku sing apik di akhir nih. Lek ne buka niku di awal awalne. Napa to kok bedane ngoten niku? Lah nek buka niku wau kita tanpun ngempet sedina blek ngelak lan luwe, nggih. Mulane pun manjing maghrib niku dan siap-siap napa sing ngeten ngajenge jenengan meja niku wau. Napa kolak roti, napa es jus, napa es dawet cendol, napa kolak gedang, napa wis sak entene meja niku siap iku sing tak diisi ya apa. Ting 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 jeng langsung seruput langsung ngoten. Tapi nggih donga dhisik mung kesusu. Lah donga sik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika abtaltu zahabat tamau wa qatil urmu sabatan isaru insya Allah. Bar tambahin apa? Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Kesuwen Pak selang ngelak ta. Duwa la suwe suwe. Lah. Kesuwen kul huwa ila niku supados barokah nggih Pak Bu, supados barokah lek kita puasa, lek buka niku darane diparingi barokah. Napa to barokah niku wau? Ziyadatul khair ba'da khair. Tambah-tambah kesaenane ditambahi malih kesaenane. Biasane niku wau lek ne buka niku wau jenengan sing tidak sing enak-enak apa sing mboten enak-enak lho. Didhisikne sing pundi Pak Tomo? Enak ganteng. Oh, ngoten. Mergo napa nggih niku wau? Mergo mulai ngempet sedina blek niku wau nggih. Lah wong napa niku blindang kates sing diwinirane yo enak. Lah nggih, blindang pindang sing pun kepongkol yo enak. Lah ngoten mawon. Memang memang tak disik nih ya beneran sambil goreng kok gini nyumi dek wingi bener sih urung mambu ae lah ngono sing jangane anyar tongkol iki kok dinggir sas nggih sahur ae lah ngoten biasane ngoten niku awake sing lawas-lawas utawa sing beneran didisik nih betul kok lemam seke seke cok enak nikmat. Padahal tubuh kan itu nopo-nopo lumbrau saat meja yang penuh berarti dihabiskan semua gitu jadi boleh tidak saat mengkok kali saat piring harus menengai mereka nopo wetengnya buatan sedang tapi tutupnya apa yang mama wan malah yang buatan terawih nah buatan yang terawih mami cowok kan kata dulu akhirnya balik lah mungkin itu kau risikonya dan mulanya nopo-nopo niku lek nikmat nggih. Nopo-nopo niku nggih traos nek ning masuk kok lek didungane ngoten Pak insyaallah nika kathah-kathah barokah barokah. Lah sahur nggih ngoten. Sahur menapa kok disunatne? Bismillahirrahmanirrahim dawane kaula kok tak piru sahur ila angkola wa yaqulu waqtuhu bismillahir fa aklu qablahu laisa bisa kurin palayak suru bi sun sunatun dene waktune sahur menika manjinge waktu mulai bar jam 12 ke atas niku namine sahur nggih padha tapi lek saderenge jam 12 jam 09 napa jam 11 napa jam 11 niku kok jenengan maam paat lu kok blahu lae sabi sapuren sedaharan niku wau sak derenge jam 12
niku laisa bisahu sabun senes sahur tapi nggih mam biasa napa mentong celengane ngoten nggih mandi wau. Lah nek dicawuhi teng mriki ingkang hasil ingkang asal kesunatan niku wau sahur niku wau waktune jam 12 lebih umumnya niku nggih jam 3 napa jam setengah sekawan mboten niku wau. Jam sekawan kita asik pian. Kok imsake jam pinten? Imsake jam sekawan lebih pinten aja? Sedoso. Lha Pak Ijin iki kan tukang mau imsak teng ngari. Anu lha niku wau. Lha nek kon muni imsak. Lha ngoten niku lek sampean tas tangi turu tok, mergo nggih dalu lek delok TV atas jam 11, aku tak sahur kowe jam-jam 3. Lah, dilalah kersane Gusti Allah ditangekne pas imsak niku wau. Sama terus bunyi tampil sahur nama buatan kan kenapa bu berkobun mirer imsak ni ke wawu. Nah niki kulo suka ni wawasan ni bu suka ni gambar wakdal imsak ni ke wawu sejati ni amsik ngekerosiro maknanya ngoten jadi sing tiang-tiang sing pun let sahur mulai jam 3 utawa setengah sekawan niku wau lek pun jam sekawan krungu imsak niku wau keleren pun pakan rokok paku-paku mawon ngoten. Lah ingkang nembe wungu nembe tangi niku tasih enten wekdal sedasa menit mulai imsak niku wau anten kalane 8 menit nggih niku. Lah wekdal sak menit niku sampean gunakne sebaik mungkin terus pundi carane. Nanti pun atas mutung ayah wis imsak gak jangan aku mengenak era mata gak sahur weh lewat malah rasi itu dia mampu gini bagiannya pitek mentok ngerti pun mata gak buke nanti kasih mirror imsak mulai pertama kok sama dan nyandak ajang dan mundur cekul jangan rada dudir ke kata mawon nggih langsung dipulok apa disendok diremeti ya dok nggih atas bubur niku langsung blab ngoten lha munya niku pun suwi-suwi munya lha ngoten ping 300 3 kaya ukurane dokter ya 10 antuk ya telas no dalem 5 menit nggih nggih langsung dunia ada no wak dong nggak bisa punyaan 300 3. Nah ini niku mangke wekdal 10 menit ya antawis niku tasih enten wae mulai suwanten imsak niku jam sampean nembe wungu langsung jancek ceket-ceket menit ajam tasih wonten wekdal antawis 10 menit utawa sedasa menit jam ceket-ceket niku jam ceket-ceket mergo napa asline telase wekdal niku wau nggih pun manjing subuh nika niku pun mulai puasa ane niki damel paugeran lek tasih mireng imsak monggo mumpun putus asa dan ceket-ceket pokoke ora nyuwi-nyuwi lek buka niku lek sing timam ya sing mbok mawon ngene malah mam ngopo iwak ulet-uletan ya dangu lan dang mari-mari dan cepatne toyone mimike cepatne sandinge. Nah, amin dan jika dituduh singukan kaya soto wonten dan dipuluk blek dan mantun pun pun alhamdulillah niku pun caget damel sanune lantaran kita puasa mugi-mugi kadang Gusti Allah diparingi kekuatan diridhoi Gusti Allah diparingi barokah anggone puasa boten ngresula boten gembren gembren mergo napa sesuk niku biasane enjinge terus cara sakniki lek dereng urung usum drep to niki. Nah, nek cara usum drep ngono ya gembreneng tok kabeh. Sesuke wayahe nedos, wayahe usum-usum gabah, wayahe macul. Lah kok malah ora apa ora buka to, ora sahur to. Piye to? Piye piye? Nyalane sinten wonten? Nyalane
Mun sawang. Ampun nggih, ngoten niku wau kabeh kersane Gusti, Gusti Allah. Padahal nggih, tiyang boten sahur niku lek pancen imane kuat, panggah lampahing puasa mergo wau nggih pun niat wonten salat tarawih nggih, panggah puasa. Paling sawah kali Gusti Allah diparingi kekuatan. Boten kok luwe terus kaya lompong dibom mari. Boten kok luwe mesti terus kaya semaput. Lah, matine wong ngibadah teng bulan puasa niku dihukumi mati sah. Mati sahih. Lah ngono kok puasa kok ora arah sanasen wedi jerebeh la wonten kuwi lho lek dinge puasa kuwi mahku kumat lelaman-lelaman ini ngono padahal kabeh niku sing maringi Gusti Gusti Allah. Malah jenengan derate mireng Bu, tiyang sakit niku lek teng rumah sakit badhe dioperasine kan poso riyen lho Bu, nggih to? Nggih. Ora to kan poso niku mergo pandilae wong niku kentirakat dhisik kentirakat ditirakati diriyadoi syukur lek diwiriti-wiritan penyebut asmane Gusti Allah yang diparingi gangsal lek operasi mesti kan poso. Lha niku lho pandilae poso niku miturut dokter mawon sangat bermanfaat. Lha wae iki kon poso macam-macam gruter. Nggih. Ya niku sing kirang imane, iman tipis-tipis niku wau. Monggo kita ajilataran ngapun niku, monggo kita ketanggal ning lampahing puasa kita ikhlas lillahi taala, muga-muga tansah diparingi wilujeng anggone puasa mulai awal ngantos akhir barokah masyaallah dini wa dunya wa akhirah. Amin amin Allahumma amin. Menaten sedekah kanggo wataraken wonten kafilahipun wonten kekanipun kula njenengaken atur kalawan kita ya warahmatullahi wabarakatuh.